Yes, jen payah nggo pesugihan ra nggo pesugihan padha wae. Wis ra nganggo ya ra ning tuku, nganggo ra ning tuku, wis ana ngarep tuku malah lunga ra sida tuku. Dapur cah cilik nyen wis urung rezekine lah. Pindah wae lah, mbok nakan ana wong tuku. Cah ayu ta anti-anti jo pijer semoyo ae aku tresno karo koe asik. Walah arane ora ndek motor. Njaluk karo simpel lah. Panas temen sih ya. Bah, nyontuake motor. Lah kok apik temen sih roh beli dolan teko-teko njaluk motor. Orang ngerti si saya mbok. Panas ngentang-ngentang kok teko-teko njaluk motor. Terus kok ngendi? Alah nyompake tukake motor. Ora ngerti kae. Toplo montore anyar terus memori nyong bah. Wah. Lah kok apik temen malah nendangi lawang. Rumah sana nyong wedi karo sira.